Kalau kata apa ya? Saya sisteman ya. Kalau kata sisteman. Ibu Yadi, Ibu Germo, Banjar Gondang Cangkrik, mo dagangnya nyambel yo mo yo, soalnya ku persiapan jagani Mbah yo mo, kaki Mbah Bar, Ibu Yadi, wonten dalem, Pak Pindangan ki, Margolan, ki, peteng ketelemen latar kemenjung Mas Tejo. Ayah Tesa Sinambi Makaryo Pindakan ke Margolaras Ayah Tesa Mas Tejo Kewatan London Mas Omek ya, sami-sami yang kewatan luar negara kewatan Malaysia ya yang kewatan ringgit beres beres Gresik Jawa Timur bergoyang. Kaki nari kawanan kelawan gedung sampai Lamongan salam buat kado seduluran sampai kosek de iki lo aku lo mo asik asik Oslo ala katir dalu latar rombongan saking Ibak Mono Rejo sedoyo nggih jene kemawon budal babatan logong Pak Anton Cakruk kinclong banyu ning gugah
kok dadi kasurik catur netra laras tembang asmara sumi lirik angin gugah rasa mbok ya eling karang kates nang saiki kowe ora wes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetyo ilang muspro saiki ana ning ati tanpa pamit teko nyulayani janji swara ati mong tansah tak anteni karang kates ninggah tresno kang sejati marandi bangsa marandi bangsa wangku salu melut wison tak sayang rino lan wengi tanpa mundur marawasa angkara muraka timun tiris iris rino ngingalamun wong sing ireng manis manis walah penak emas lali-lali wong tresno rabi salali sing rukun sabendinane rama kunes marasuti yo ngetan deliyo ngulon nek wis janji tenanan mesti kelakon ngono ning aja lali aja nganti lali marasuti yo yo mas yo anguti yo marang wulan kang utama sing manis putra putriku
marane sesrawungan dola-dolit murke teko pating driyen